Kowe iki nek ngomong kok iso yakin men koyo ngono kuwi lho. Yo piye neh? Soalnya aku oke belajar ya, Mbak. Belajar kok endi? Yo belajar saka tok-tok toh. Pantesan ilmune 30 detik. Ojo salah, Mbak. Saiki wong sukses iso belajar saka HP kok. Ya wong melarat ya iso saka HP barangi. Emang HP-mu isine apa? Ya motivasi toh. Ya karo joget-joget pargoy saithik lah. Nek motivasi yo masuk. Nek gor isine gor goyang-goyang pargo yo marai rusak. Sing penting kuwi niate, Mbak. Niatmu gede, usahamu lo cilik. Usahaku lho gede kok. Gor gede ning omongan tok. Iri bilang, "Bos, aku lo calon wong sukses." Iso sukses. Tapi paling kok gor dadi penonton goyang pargo tok. Yo wis lho, Mbak. Dongakne wae. Ya wis tak doakne ben sinyalmu elek. Ben kowe iso belajar tenan. Duh. Lah kok ngono toh? Ben uripmu ki ora buffering terus. Apa kuwi buffering iki? Buffering ki proses mindahne data ning memori. Ngono ae ora reti, jare HP-ne isine motivasi tok.